Iso baris. Iso. Sep. Istirahat di tempat, gerak. Wah. Gap gerak. Nek mengo-mengo ngono ya iso. Mek iso digulu Maksudnya nek balik kanan ngono ya iso. Hadap kiri ngono ya iso. Iso. Balik kanan. Gerak. Mundur 2000 langkah. Srene. Aku nang kene wae kok, Truk. Kowe kirek kok kowe. Ngopo ora ngandani? Aku nek kowe wedi seneng e, Gong. Raimu pucet matamu. Konangan. Rene. Ndara Antasena ora apa-apa. Asem e. Apike njuk ngapura. Ngapura nggih, Den. Ora apa-apa wong aku kucluk tenan kok. Gong, Kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Kowe aleman kok. Lho. Aleman ngopo? Ndadak nantang Ndara Werkudara iki ngopo? Lah aku ra mbelani dapurmu iki kok. Kowe iki sing mau bengok-bengok nantang Ndara Werkudara barang Ndara Werkudara maju terus kowe mundur. Nek ora ditandangi ndak tuman wae. Ning iki dadi cilaka, Truk. Kok cilaka? Ha iki Ndara Werkudara goleki kowe. Kowe mesti dipateni karo Ndara Werkudara. Ha kowe, aku yo katut dosane. Wong aku yo nang kono. Lah kowe mau kok ora metu ngopo? Ha urung ngarep metu kok. Lho tegese kowe mau kok ora metu ngopo? Aku golek mungsuh. Lho. Mungsuhmu? Entuk Baladewa ora luwih cilaka. Rumah tahu kowe iki nek dolanan bebaya iki kok senenge ra jamak-jamak kok. Neter ketrimane urip mudhar watur. Neter ketrimane urip, Truk. Sisan gawe wong neter ketrimane urip iki aja ming cilik-cilikan, gedhe sisan. Nek nganti Ndara Baladewa ngetokke Nenggala, ngetokke Alugara, ora wedi. Lho. Kok ora wedi? Sing jeneng pusaka. Kuwi isone ampuh ki merga saka kersane sing gawe urip. Wah. Kok iso? Wah, ora ngerti critane Nabi Musa. Lho. Wah, kowe iki elek ya elek terus sok nekani pengajian. Lambene meh golek wedange kok. Nek ora entuk ngelmu. Nabi Musa kae entuk firman saka Gusti Allah. Musa, tongkat kuwi samplukno ning Laut Merah. Mergo entuk firman saka Gusti ngakarya jagat, tongkate dadi digdaya. Ning nek ora entuk firman saka sing gawe urip, tongkat kuwi ya ora ndedaya apa-apa. Oh, mula Nenggala Alugara kae ora bakal duwe daya apa-apa nek ora entuk firman sing gawe urip lan digunakake tumindak sing ora prayoga. Ora iki tenan iki. Nek ditamake aku karo kowe, monggo kowe karo aku iki wong ora tumindak luput. Yakin to? Wis to, percaya, mesti modar. Ngomonganmu ora ketemu gugur. Ora bakal temomo, wis to, yakin. Iki cilaka ya awak dhewe. Melayu ayo kok mulai yo. Mulai piye? Mulai nek nganti mulih ning Karangkadempel, matur karo bapak, nek Pandhawa 5 ora tekan Karangkadempel. Kowe seneng nek bapak terus mecicil, ha? Puas kowe. Kowe anak model piye kaya ngono? Bapak ngrungokke omonganmu, piye Petruk? Pak, Pandhawa lunga siji Ndara Sedewa. Dadi Pandhawa ming papat tur pustaka Jamur Sriwasada diasta sinuwun Ndarawati. Gluduk. Pengumuman berita lelayu. Puas kowe, ha. Arep ngame-ame warisane bapak kowe. Ora lah Dear kon piye? Maju ya mudar, mundur ya kelangan wong tuwa. Nek cara aku ya, Truk. Tinimbangane mulih kelangan bapak, luwung neng kene dadi bledok. Sidede blegobodaba. Si blegobodaba, sidede blegobodaba. Angel kata-katane. Ngono wae. Wis dieklaske. Mati ya iso wong urip sing dinteni apa? Kejaba ming modar ta. Kowe karo aku ki ming ngenteni urutan. Heeh. Saiki mati sesuk ya mati. Wis dilakoni.
Sing mungsuh Ndara Werkudara kowe. Oke. Sing musuh Ndara Baladewa kowe. Sik. Iki wong loro. Ha iya. Lah sing mule aku musuh Ndara Werkudara kok kowe sing musuh Ndara Baladewa kowe. Lah kowe ngopo? Aku ora wani kabeh. Ora wani kabeh ora. Apike kleru le nata wayang iki kudune nang kene. Gendapan mulak malih kowe. Nek carane ketoprak iki metune saka kene ora saka kene. Tutuk ngono kok tutuk saka kene ya ora apik. Ngono kok kon ngekeki kamar hotel. Ya mlayu ta ya. Yo. Mlayu nendi? Mulih. Iki awak dhewe mati tenan, Gong. Mergane mati tenan. Modar tenan iki. Kowe ngapae? Kowe ngapa? Halo. Melayu nendi? Rono. Tiga. Ora nyono nek nasibe awake dhewe kaya ngene. Ngapa jane mbok terus terang? Nek kira-kira Werkudara ki ngandhake anak-anake. Giatut Kacantarjantasena. Terus kon nyebar golek awake dhewe ora usah wedi to. Kowe mungsuh wong tuane. Gatot Kacantarjantasena cecekane untune. Mbok cangkeme sing apik, Gong. Ngapa? Ora ana wonge kok. Santai wae. Nek ana wonge aku ya ora wani berkata seperti itu. Oh, bahasa Indonesia ora berkata seperti itu. Berkata seperti itu maksudnya. Wani tenan. Wani. Nek upama Ndara Garkaca tekan kene, Ndara Garkaca senengane nguntir sirah. Aku ya kondang nguntir bayar. Ndara Antarja nyembur, aku ya kulino nyembur. Ndara Antasena kae wong kocluk. Anak Werkudara sing ora duwe sopan santun, ora duwe tata krama, wani karo wong tuane iki sing Antasena. Antasena. Nek tekan kene tandangane padha-padha lepethuk. Kowe mbiyen DSD dilatih baris ora? Oh isa. Pandu e. Hus. Pandu ki bapakne Pandhawa. Anu maksude pramuka lho. Sadurunge penggalang Pandu. Iso baris. Iso. Sep. Istirahat di tempat gerak. Wah. Gap gerak. Nek mengo-mengo ngono ya iso. Iso digulu Maksudnya nek balik kanan ngono ya iso. Hadap kiri ya iso. Iso. Balik kanan. Gerak. Mundur 2000 langkah. Hei, srene. Aku nang kene wae kok, Truk. Kowe kirek kok kowe. Ngopo ora ngandani? Aku nek kowe wedi seneng e, Gong. Raimu pucet matamu. Konangan. Rene. Ndara Antasena ora apa-apa. Asem iki. Apike njuk ngapura. Ngapura nggih, Den. Ora apa-apa wong aku kocluk tenan kok. Dar. Nek Bagong karo Antasena padha-padha lepethuk, ha to. Guyon Ciluba. Wes wong tuwa kok diciluba ya. Gong, Nun, Truk, Nun. Aku ngerti, kowe keweden to? Nggih. Mergo doyak bapak. Nggih. Bagong doyak sapa? Polisi. Anu namane Baladewa. Siwa Mandura. Nggih. Lah ngopo? Tak tantang cah kendel.
Terus metu njaba rame banget. Rika Bagong paling mendi minggat dhewe. Kula aling-aling bakul dawet. Terus melipir lunga kula. Terus tekan kene iki, lah aku iki mau diundang bapak. Wuh, timbali Kang Rama. Heeh. Kon goleki kuwi karo Bagong. Kon bontotane kon ngrincung sikile. Mudhar ora kuwi tekan kene. Ngopo mundur? Terus sampean wangsulan pripun? Aku njaluk keterangan karo bapak. Jane eneng ngopo to, Pak? Bapak crita nana bla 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 bla. Saiki iki ngono kuwi, Tru. Ora gelem jelaske ming bla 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 bla. Kuwi kudu wis paham. Ya. Pun ngerti ceritane. Wis, terus aku ngluputke bapak. Kakang Gargoco Kakang Turjo sing maune arep mbondo kowe ora sida mangkat. Wo, telat. Ora. Ora sida mangkat mergo benerke omongane Antasena. Lah aku tekan kene iki wis sarujuk karo Kakang Gargoco Kakang Turjo, aku arep ngewangi karo kowe. Tenena. Apa? Apa, Gong? Tenena, tenane. Tenane. Tenan. Lahir batin? Lahir batin. Gilani ora. Wah iya. Ngambung kok karo deleh. Itu. Ken mau ora to idoke to. Ora tak nggo dolanan. Jiji. Ngelae. Ayo. Terus carane ngene, maju mengko nek kowe lara tak tambani nek mati tak uripke. Wah, iki ngewangine ketoke mung ngapus-apusan gitu. Ha piye? Ha iki kok kon maju ki nek lara tenan lare nambani nganggo apa? Mbok ora sok aneh-aneh. Kuwi aja ngeyel kok tapuk rambemu lho. Iki banyu sungut iki. Iki nek tak peres metu banyune iso nggo nambani wong lara, nggo nguripke wong tekaning pati sing durung winanci. Weh. Apik. Niku tukul napa karepe dhewe? Iki paringane Sang Hyang Baruna. Weh, bis dengkulmu mlocot. Baruna ki dewa. Sing iso liwat ngarep omahku ki Baruna jurusan Parangtritis. Gobloke ora. Nek maju kula mboten iso, kula ora iso kon maju. Ngene wae, nek kowe ora wani maju, kowe loro tak dandani gelem ra? Dandani napa? Tak dandani Petruk doyak sapa? Ndara Werkudara. Bagong doyak sapa? Baladewa. Nah, Petruk tak dandani Werkudara, Bagong tak dandani Baladewa. Ngopo to saiki ora? Ya gawe ya nanti, lan nyewa nanti. Lho, nyewa piye? Sarana Cipta. Walah, lah tak ngundang Cipta barang ora. Sarana Cipta ki tegese nganggo kebatinanku kowe iso wujud kaya ngono. Oh, siap. Urung mesti lho, aja dijupuk sik, urung mesti. Ora mirang-mirangke rombongan kok. Lancang sak. Kowe nek cara kuno seneni kowe. Oh, ndukuke wayang ki ora kena mbadarke penonton ngono kuwi. Nek carane simbah-simbah biyen seneni simbahku biyen nek ana muni urung badar disebut jenenge urung jukuk. Oh. Oh biyen ki jukuke wayang nganggo sasmita terus. Anggere dalange wis. Ah, ngene iki Werkudara. Oh, mbok kandhani. Anggere muni ngene Gatotkaca. Anggere dalange Anoman. Dalange sapa? Antasena gundulmu mlocot. Ana wonge ra. Wis ya ngono wae ya. Nggih. Engko nek tekan kene, lah kula mengene diajar nek Ndara Baladewa, weh, nggo ana Baladewa ngembara mati glenjang ning kono. Kowe tak nehi kekuatanku ora apa-apa. Kowe percaya ora, Truk? Percaya, Nak. Aku kok ragu-ragu ya. Ora wis to santai wae. Weh, anggone kebaca dimati kowe bles. Mati tenan kowe sing nang dhuwur sirah kuwi kutil dengkul mlocot. Kuwi diperes ora metu banyune. Ayo. Cilaka ora urip awake dhewe. Wis ora apa-apa mati ya wis ben. Ngono wae ya, Truk. Gong nggih. Manut pokoke. Nggih, pun pokoke tak cipta. Nggih, monggo. Ngampet-ampegan.
Ayo, Tru. Ya. Oke wis, tak suwun karo sing gawe rup muga-muga kowe iso malik apa sing tok karepake. Ngono wis malik ora ndeleng lho. Aja gembelo sirahe. Dek sapa iki, Dekmu. Aku kok mangling ya. Karo deke dhewe kok lali. Wis suwe ta. Mangling aku. Wis ndak kok kian ngomong kok ndak malah ora rampung-rampung. Nggih. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Winah yo ngesepi sumimpen telenging kalbu. Pambukaning warana karlen saking ical wujuding Lurah Bagong miwah Lurah Petruk babar dadi wujud nata Mandura miwah Raden Werkudara. Kleru. Tru, Nun. Gong, Nun. Waduh, lek ku maca mantram sajake kleru. Sing karepku dadi Baladewa iki Bagong, lah kok malah Baladewane Petruk. Pun mboten napa-napa sakanane mawon. Ora ada lungguh ngisor niki, Bapak Werkudara lugu dhuwur. Aku wis malih, Tru. Wis. Wis ora Bagong, wis ora Bagong kowe piye to? Aku wis Baladewa iki lho, sandangane wis ketok kok. Wah, wangun lho kowe, Gong. Bapak Werkudara aja lungguh ngisor. Lho. Apa nganggo pecah bane? Werkudara iki nek arep medhi ngono kuwi, oh, radong anake kok radong. Tenguk mburi. Ngadeg ora aja tenguk, Werkudara iki ora iso tenguk. Nyiu. Wah, ya wangun-wangun dandananku. Wangun ning niki bakale mudar kok. Aku mati ngopo? Lah nek Sinuwun Mandura ngerti tenan. Wah, iki aku medhep kaca, jejeki siramu. Iki. Wah, ana Werkudara Suden. Aku dereng mlendrong. Apa nek Suden kudu mlendrong apa? Ha kudu ora ketang sithik. Ana mlendrong ya ra sip. Diapure ra. Rada maju to, nggih. Coba saiki aja nganti ketara tak tes. Ora pangling kaya Siwa Mandura. Wah, anakku nggih anakku wong gagah. Antasena ya iki wakmu ing Mandura. Bektiku katur Pakde, pangestuku tambanono ndak gegem dadiake jimat. Bapak Werkudara. Aku mau dadi Werkudara anu Baladewa wae, Tru. Ora wis angel diganti wis gawe. Swara sing gedhe, swara weteng, swara weteng. Waduh. Malah muntah.
Wah, wis sedina ming kisenan tahu. Muntah. Wis ngelih meneh iki. Suarane digedhekke. Wah. Nah, wis wang. Wis aja dowah-owahi, aja anu apa rasa diputer-puter kok. Nggih. Ndak owah volumene, nggih. Bapak Werkudara. Wah. Aku ngaturke sembah ya, Bapak. Wah. Nganggo omongan. Wah. Omeng wawe. Antasena anakku lanang cah bagus tak tampa. Antasena anakku lanang cah bagus tak tampa. Bapak karo sapa? Karo ibumu. Saka endi? Tamasya. Aja guneman sing elek-elek lho, Gong. Ngundak ketara. Ya, Antasena. Bapakmu ora bakal guneman sing elek-elek. Werkudara slamet to, Yayi. Pakadune Baladewa kakangku slamet. Pun ngenten niku apik pun mungkin nek diajar niki sing diajarne kula ora ketara. Aja kaya ngono. Aja sebrono aku ki yo golek penguripan. Yo Werkudara, wis do linggo kene. Engko nek kae do teko tandang ngono ya Pakde. Wis ora usah kuwatir aku sing bakal nandhangi karo Nata Mandura apa dene Werkudara. Manggon to, Gong. Angel rono. Iki ketoke penak uripe, lelakone bakal penak ning ngrekoso, Gong. Iya. Tangane kleru. Ki neng kene. Pokoke kudu tata-tata. Iya. Neng kudu tekan kene, nek perlu ora usah omong ngundak ketara. Iya. Nek nganti do tekan kene kowe omong malah ketara, aku arep diajar malah cilaka. Iya. Nganggo kata-kata, Gong. Kata-kata. Ben. Nek diajar kowe aku ora tanggung. Piye aku sing methoke apa kowe sike? Kowe sike. Aku sike? Iya. Lah kok arep ndi? Bali. Lho. Aja bali iki didandani Antasena kaya ngene men iso mirang-mirangke Nata Mandura kok malah bali. Wah. Kongslet ya, Truk. Telake mingsle. Ngacing wara gedhe ora bali-bali. Loh, iki ana nang Baladewa karepe piye? Maning jajalan iblis alat. Iki aku kok ngedep kanca iki. Iki sapa iki kok nandhang cara Baladewa iki? Wih, lancar. Jagat Dewa Batur ya jagat Mahitungara aja ngawuh gawar-ngawur. Iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Iya apa ora Werkudara? Iya. Iki adikku lanang Jodipati sing dadi seksi yen to iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Iya apa ora Werkudara? Iya. Wah, panus maning jajak iki aku ora panglingi. Iki suarane Petro iki sing iso ngembari karo aku iki meng Petro. Iso nyuara padha karo Baladewa meng Petro. Lah kok dadi kowe iso dadi Baladewa? Ora usah dadaku yen benem tanpa kun. Ayo nang kene. Ditemtoke kowe omong aku sing tekaning mati. Wah, kelakon mati jeneng aku. Mati jeneng iblis lalat menungso. Tataran kowe.
bajigur kenangan. Wah. Soboy. Ada kudoro. Sadron Jodimati. Wah, kowe ngembari karo Werkudara. Jeleh urip. Wah, kusuk jeleh ora. Karepmu piye? Wah, setan. Kowe nyuwara sing suwe. Wah, iya. Ayo kowe tutu Werkudara. Aku Werkudara, tutu Werkudara. Wah, edan. Wonten timbalan. Nggone Syadi tak kanthi ing mangajab supaya prapta negara Ngamarta. Merga pun Kakang nyumpena yen to Ngamarta kaya koncatan yoni. Lho iki. Mula kuwatir penggaling pun Kakang tu muli Syadi tak kanthi tanpa ndak jarwani. Bakal tindak menyang endi pun Kakang? Yayi, wonten timbalan. Iki wis tekan tapal wates sak njabaning rangkah negara Ngamarta kasinggihan. Lah kok tak ora pati nduga mono kae ana ing kadohan bledhog mangampak-ampak lebur kasaputing angin. Tak kira kerai banteng karo macan. Lah kok jebul ora pangling iki malah ana kaelokaning jagat lelakon sing edapi-dapi. Wonten menapa Prabu? Tak sawang kok Prabu Mandura kok padha gelut karo kok Prabu Mandura. Lah kok kae malah Werkudara ya gelut karo Werkudara kae iki lelakon apa Setyaki? Mboten putih. Mara to kae sawangen. Satunggiling lampaning edapi-edapi. Kok Prabu piye? Kok Prabu menika dadi sing Sang Hyang Bathara Wisnu ngertos dhateng lampaning ingkang lampah lan ngertos dhateng lelampahan ingkang dereng kelampah. Meski mawon Kok Prabu mboten badhe kekilapan dhateng lelampahan menika. Marata coba tak sawange kanthi kaca paisan iki lelakon apa Setyaki kula semanggaken. Katriku mulung mangrembak ing wadya Kurdakura. Kurdakura rek kagiri-kiri ronanggana. Oh. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu-ngara. Pun menapa kok gumujeng. Lah bareng tak wis padhake Koko Prabu Mandura kae kancen perang andon pupuh karo swijining Nalindra ingkang citrane tan prabéda Koko Prabu Mandura. Iya. Ngerti ora kae sapa? Sinten? Petruk to. Petro, iya. Setunggalipun kowe mesti tak kandhani mesti guyu sik wae. Urung dikandhani kok wis guyu ora. Mergo nek tak kandhani kowe mesti saya maido. Sebabipun Werkudara do gelut kae sing siji Werkudara tenan, sing siji kae ora coba ngerti ora? Mboten ngertos. Mbok ya dikulinake ngasah lan tiping batin. Ngerti ora? Mboten. Dipun paksa inggih mboten saged. Kae Bagong. Lho. Kok saged sami wujud kados mekaten? Merga ana sing dandani anakku Ngrandu Gumbala. Kabeh lelakon mau cetha ning kaca paisan. Ora, Bu. Mangke mindak keling seman. Lah iki
Ana ing kene tuwa tandha pitakon ing pun Kakang lha kok dadi padha regejegan punakawan karo Bendara iki eneng lelakon apa nang negara ing Ngamarta? Saenipun kados pundi? Ngene wae. Aku tak misah Werkudara, kowe misah Baladewa. Oh iya. Sing Baladewa sing dudu sejati ana ing sisih tengen. Oh iki. Ruketen jaken ngadoh supaya aja nganti padha panca bakah. Istakaken dawuh. Ayo sedaki sawi kula ndherekaken ora Bu. Wah, Setyaki aja bisa kemarin. Dewa Narpati duwe nares swara Kresna kalangkung kalangkung tresnanira marang Diabanon Cinawi. Oh Kresna wonten dawuh aja mbok pisah. Aja mbok pisah menungso ra tataran. Wani ngembari marang panguwasane Nata Mandura Prabu Baladewa. Ngembari marang kadangmu Mandura. Kresna, aja mbok pisah. Inggih, kula ngertos. Kok Prabu sare. Wah, ora iso. Sare. Kula aturi sare. Wah, Kresna. Aja mbok pisah. Werkudara ku tak idake sirahe. Kresmin Kresna, aja mbok pisah. Laitae men ora keju awake. Iya Werkudara sabar ya Yayi. Iya. Mendem. Kok Prabu aturi sabar. Ing atase pun Kakang Narendra Mandura dikembari karo menungso ora tatanan. Aku sing dikembali Kresna. Aja percaya kuwi Petra kuwi. Inggih, kula ngertos, sampun to. Sampun duka kados mekaten. Aku dudu Petra lho Kresna. Inggih. Sedyaki. Wonten dawuh ora.
Ya syukur si Adi ento iso misah karo mereka. Nggih. Kula Prabu kersa dahar kepelan. Panganan dhewe. Setyaki iki ya aneh-aneh ora. Koko Prabu Baladewa Petruk ngaturi kendel. Lho, aja ngawur gawar-ngawur. Aku dudu Petruk. Wis to. Ora usah ngapusi karo aku. Petruk apa dudu? Dudu. Senjata Cakra Taman. Ya Petruk. Konjo nggunakake senjata cakra ora. Wow. Dikon rene idake ndase. Wah, ngembari karo Werkudara. Kresna kakakku. Aku adimu aja percaya karo kae. Aku adimu Werkudara. Iya Werkudara sabar ya. Iya. Wangre kowe isih pilih kaya suden. Nganggo apa? Iki. Wah, didepke ning raine Kagang nih. Iki. Landhep apa piye? Bar tak nggo ngirisi Brambang. Werkudara aja sembrut Werkudara, cerewet. Kresna, wonten dawuh. Kuwi Petruk kuwi adilana kuwi. Kuwi wani karo pun Kakang mergo pun Kakang belani karo kowe. Lho, makire piye? Kok panjenengan belani kalian kula menika laripun kados pundi? Lho, kok sira. Si Adi rak lagi wenem restu karo Guru Ngamarta to? Lho, nuwun sewu. Kula nembe kemawon sowan wonten negari Ngamarta malah dereng mlebet wonten ing Datulaya. Buktinipun Setyaki. Setyaki nderekaken kalian kula. Kok Prabu nembe kemawon kok ora Pundurawati rawuh wonten negari Ngamarta. Lho, kok sik? Kok sik lah sing gawa Pustaka Jamus Klima Sada iki masa memper karo Yayi Prabu Kresna, citrane tanpa beda karo Yayi Prabu. Ngasta Pustaka Yayi Jamus Klima Sada ngandhakaken Ndrawati ke taman pegeblok iki mau sapa? Lah rak tenan to. Wah, Werkudara piye Werkudara? Werkudara piye? Piye lakon kaya ngene iki piye? Nganti si Adi mentala karo Sedewa. Pun Kakang mentala karo Petruk, kowe mentala karo Bagong kok tadi iki piye Werkudara? Wah. Rasano. Wong ki nek kesusu ora nganggo petungan sing genep saiki rasana. Aduh. Rasano. Wong karo suarane dhewe kok lali. Pakulidan. Lho kok sik dadi iki genahe sing dudu sing nggo Pustaka Jamus Klima Sada dudu kowe? Sanes. Kula nembe sowan. Waduh cilaka iki. Wah. Dewa Sedewa tak tundung minggat. Lho kok sik? Sedewa ditundung minggat? Yo. Sing nundung sapa? Aku. Werkudara nundung minggat Sedewa. Werkudara sing kae. Iya wis ngerti. Aku ora welu-welu. Mergo ora desaku. Lho kok dadi kaya ngono Werkudara? Sedewa mbok tundung kowe mbelani karo Nata Ndrawati sejatine dudu pun Kakang. Waduh, lah kok dadi kaya ngene iki piye Werkudara? Pustaka Jamus Klima Sada ilang, Sedewa ilang. Iki arep ana lakon apa sing tumandhone negara Ngamarta? Wah, mbuh aku ora weruh. Saiki rasane rek. Apa dianggep sing dadi panyokra bawaning Nata Mantura Prabu Dewa? Kuwi luput, saiki rasana. Wah, idake sapa? Mbuh sapa? Wong areng idak kok wedi lho. Ya wedi no. Kono digdaya padhake. Anggere lali suarane. Wa Prabu piye? Satriya duwe Nalindra menika dipun wangsulaken kados wingi uni. Kok Prabu? Piye Yayi? Lho diapure kowe lah nono aku. Kok Prabu sampun. Anggepe kaya Baladewa tenan iki lho. Lho muni Yayi kok ora entuk iki yayimu dhewe wong piye? Iki yayine wong pirang-pirang. Piye Yayi? Kok Prabu sak menika ngaturi salin kados wingi uni. Lho salin piye?
Ya ini ora ana salon sing buka. Nganturi salin wujud Petruk. Aku ki ya ora ngerti piye carane iso dadi Baladewa mau sing dadi Baladewa ya Antasena. Ora cilaka. Werkudara ya ora ngerti. Ora sinau dadi ora ngerti. Ora omongan karo kowe aku. Yung. Iki edan. Gua kok dicubles ora. Ora tekan jero. Wong apa ya kaya ngene. Ya wis tak cipta srana ciptaning nata Ndarawati kowe bali kaya wingune. Werkudara nggih. Werkudara? Nggih. Ayo ili tengok kene. Yo. Madhep rene. Bajigur. Bareng ditotok suarane Bagong. Ngampleng cengele. Ra siap e. Bali kaya wingi ngene para kawan. Petruk, Nun. Lah kok kowe sowan ning negara Ngamarta Bapak Gerah. Bapak niku isane waliyane Plata Majati, waluyung ngene nandhang roga, nek Pandhawa gangsal cacahipun rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Klima Sada. Mongko pusaka diasta Nata Ndarawati, Ndarasedewa ditundung Ndara Werkudara. Lah kula ora wani bali. Nek nganti Bapak takon Petruk endi Pandhawa? Kurang siji, Pak, pustaka ilang. Nek seda pripun? Lho. Apa bapakmu le loro wis banget? Wah, wis ora iso apa memeng mripate tok sing kedap-kedhip. Nek ditutuhi dhuwit pira, Pak? 100. Ponokan ki nek loro kabeh mesti ngono kuwi ya? Nggih. Kabeh niku. Turun kok lorone. Iya. Oh, muni ya dadi ya. Wis rampung, Ndara. Sing dadeki kowe Werkudara sapa? Antasena Kang Putra. Wah, caidan. Bagong mirang-mirangke Werkudara. Mboten mirang-mirangke ana kula ming manut e. Petruk, Nun. Kowe bali ya. Lah mengke nek bapak takon, sadurunge kowe tekan kono, aku wis bareng karo Pandhawa sakanane dhisik. Tak sowan ning Karang Kadempel. Mengke nek nganti bapak kaget Pandhawa kurang siji, pustaka Jamus Klima Sada mboten ketemu. Nek nganti bapakmu tekaning pati, aku bela pati. Wah. Estu napa? Lho tenan ora sembrono. Wah nggih, nek ngoten kula tak wangsul. Wis bali ya? Nggih. Bagong bali ya? Nggih, ngestakaken dawuh. Aja gawe kisruh, mboten. Mulih? Nggih. Tak sangoni Puja Basuki. Wah. Pait iki. Basuki ra iso dijolke dawet. Nyo. Sing nggawa Petruk nggih. Pira ya, Truk? 20. Ngapusi meneh. Saka kene ketok ya, Nyo. Yo. Ora. Abang kok. 100. Nah, 50-50 mau kan wis janjian dek kowe nangis mau nek entuk dum wong loro. Ora masalah. Kowe mlebu warung mangano sak oke-okee, engko omong nek sik mbayar aku. Wah, kuwi dagelane Pak De Kesti. Oh iya. Gayeng kuwi ben anggere bar gara-gara. Isih hafal wae. Isih. Caopan e. Wis padha mangkat to niki ngestaken. Nyuwun pamit jenengan sing ati-ati aja kaya bocah cilik niki.